saingane. Gusti, akeh men sainganku. Piye to Kiki kok geting aku? Aku balik wae lah. Wah balik lah rebutan cewek dari balik pejan cewek akeh nggak mung sitok lah grup cewek sitan datang rebutan cewek akeh sak pirang-pirang seakeh juga senyeneng ewakmu dadak balik jan Walah tak rebutan cewek siji lho. Ngono mutung. Ono apa kayak rame-rame jan rame-rame apa karo gelut apa kae apa harus rebutan aku ya kayak nanti gelut ngono kae ya wis lah tak parani wae lah. Arnen iki lho Mas Jawair kok nggo koper lho. Arno ngopo piye to? Aja rebutan aku lho Mas. Aku mek nggo awakmu lho Mas. Aku ngene wong liya-liyane. Aku setia lho Mas. Aja balik ya kerasan wae nang pondok Mas. Ngajine ditarain tenan. Aja balik, aku tetap sayang, aku tetap setia kok. Aku juga sayang awakmu. Sing sabar ya Mas. Sing sabar ya, tak. Mas Bagas, Mas Jawahir jam lebu dhisik, ben nata-nata bodi dhisik nang lemari. Aja oleh balik, aja oleh kabur ya Mas ya. Jagani wae nang kamar. Penatane klambi nang kamar dhisik. Ayo tak nang kamar ya tak. Aku tak kok masalah cewek balik tak. Anda itu mencintaimu karena cinta. Kau putuskan cita-cita. Maju tak, jangan tetap mundur. Nangka tetap semangat, Buta. Oke tak, Buta.